iku sapa para pujangga-pujangga cara saya para profesor-profesor padha profesor, ngendika Innasiqa Yunatsisakibahu saktemene temen ya jujur ya temen jujur atau temen niku bisa nyelametaken apa bisa nyelametaken sahibahu e wong kang nglakoni sama ditodong lo supaya tadi bocah sing temen nek saman dadi bocah sing temen gak mbucuan bakal dadi wong selamat donyane selamat akhirate tapi hati-hati Nih sama dati temen Bujuan gak selamat dunia ini gak selamat akhirate. Kita ini temenan Kata-kata mutiara Lalu kudu apal saman in nasi yunat jiso hibahu Awas wajib apal saman, Saat ini Sing kudu apal mana Loro wa innal kadhiba termasuk kata-kata mutiara maneh pesane Quran Hadis iki Wa innal kadhiba sa'tamane mbujukan cirumpiane si negara mbujukan iku yuhlika bakal ngerusak apa kadhib apa mbujukan hu ing sahibahu bujukan bakan dadekno samon bujat larat gak karu-karuan no saiki DPRP ketuane mlebu hukuman moko hukum bujukan korupsi duit negara pirang-pirang bupati kecekel karo korupsi duit negara pirang-pirang polisi masuk hukuman moko hukum bujuki duit negara bakan ana kiai mlebu hukuman merka korupsi bujukan duit negara Wes ditani loro kudu hafal lho karo-karone lho saartine kudu hafal innas yuna ji wa innal kadziba yuhlikahu diapalunggo saartine yo kata, kata mutiara sing paling sukses Fakhris monggo angsa-angsa sapa sira perlomba-lomba jare cara saiki angsa-angsa so saiki wis usaha sekuat tenaga ngentekno waktu kangge iso dadi wong sing sidetku aja dadi wong sing kawibuh dadi wong temen aja dadi wong bujukan samana ro usaha sekuat tenaga ya bunayaho anakku jarene apa iku mau nanggone rusih Al-Qur'ane Ala antakuna sadiqon liwhipukalloh wan nasu Ala antakuna ing Makna murut ya nemen-nemen cara makna cara arti berusaha sekuat tenaga nama-nama nono siroh so dikono wong kang temen sama harus cancut tali wondo jadi wong jo dati wong sing teman wong jo wong bujuan dilatih mulai mondok kaya gini-gini jadi wong teman wong jo wong bujuan samane calon pegawe negara sakmene akehin. No pirang Calon dadi camat, dadi bupati. Dadi polisi, dadi abri. Temenan ya dadi wong sing temen. Nek sampean temen liuhibullah supaya seneng kae sing Supaya seneng kae sing sira sapa Allahu Gusti Allah. wanasul lamporo manungsa. Nek sampeyan kepengin disenengi Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah, disenengi para manungsa, sampeyan harus berusaha dadi wong sing temen, aja pisan-pisan dadi wong mbujukan. Nek mbujukke sik gak sepira cah, an niku barik pirang-pirang mbujukan. Rengganane mbujuk terus-terusan. Wah lane kene wong wedok nang bujukan mar ya buyar donyone. Niki samen dadi wong temen wayu azimu lan padha ngegungaken sapa nas ngegungaken sapa para manungsa. Ngegungaken dherka derajat sira. Derajat sira bakal derajat sing mulya nek sampean gelem jadi wong temen, ayo agak enak sound system ini, saya ngobrol-ngobrol benek no, soundnya aku ngubu ngaji no tuban ya, tak prutes, mergoboh langsung ini, wak wak wak, wak wak, kar -kar agak ayo wong tuban, semanding kita ini, nek ngaji son nomor siji loh Tete tong tong aja nganti son sing ewekehowo kewek kok gak karuan aku pegel wis leren-leren dadang ngono. Sajane ngajine sak jam setengah jam. Kosone gak penak. Nek ditata sone iki sampe penak dirungokno. Nek sampeyan kepengin dadi wong mulya, kudu sampeyan dadi wong temen, jujur, aja mbojukan. Wayak taminu lan percaya sapa nas sapa menungso mu ka ing sira. Nek sampeyan kepengin dipercaya para menungso-menungso dadi wong temen lho ojo Aja dadi wong bujukan. Bahkan wayak du hawa ijaka. Wayak du lan padha bantu napa ya aja nekani gak enak bantu sapa nas bantu-bantu hama ijakake ing kebutuhan-kebutuhan sira. Saanane kebutuhan, -kebutuhan, Saan kebutuhan sampean dibantu wong akeh, dirawangi wong akeh nek sampean dadi wong temen. Nah, Indonesia butuh di presiden sing temen, ndek gubernur sing temen, ndek bupati sing temen, di DPR sing temen. Upamaane ndek kiai sing temen. Nikula kamane kasarane. wahdar an wahdar lan wediya sira kena ati-ati yo sira yo kena ati-ati ya lho cah wediya yo ya antu rafa ini ya to den kenal sapa sira den kenal sapa sira to terkenal sapa sira ya kena terkenek ya terkena terkenal siro yo ya kena dikenal yo ya kena Ojo sampai sama tadi wong terkenal bayi nanas ono tengah tengah para menungso terkenal lo pocah bil kadipi kelawan bucuan jo sampai lo sama terkenal lo tengah tengah masyarakat terkenal bucuan ja masa allah kok kebangetan yo menungso menungso di lungas sawi buong kok terkena wong bucuan ono ono wong di dalai lamongan tak tuban ya di annahum yahtakirunaka di annahum karna saat nas karna saat para menungso iku yahtakirunaka padha ngremehno sapa nas ka ing sira ngremehno sapa para menungso ka kenapa sira kena sampe poro para nih saman bujukan so parek-parek iku gentonan, bujuan, Mayak rohuna kalan foto sengit, sopenas, ya, e sengit yang muring-muring yo, kah ini siro foto sengit foto muring-muring foto gak gedu goreng sama nik ya, sama bujuan, kamayakrohka koyo oleh muring-muring ka ing sira sapa Allah kena kaya oleh sengit ka ing sira sapa Allah ya kena Gusti Allah gak geduga ring sampeyan nek saman kita ditene cah pedoman iku mau lho aja dilalekno ana ngono undang-undang sing harus sampe cekeli rapet so sampe tadi wong sing bujuan entek ya Albabul babul khomisa asaro albabul babul utai bab al khomisa asamisa jauh jau, jau, ya al khomisa asaro kang nomor limolas bab kang nomor limolas apa ya ad pak adinu urusan agomo agomo iku undang-undang sing didono gusya alam dunyong Agomo terakhir, agomo Islam. Mari ke sekolah agomo mana? Mari ke kiamat. Wa ma'khawfatu lan wadi marang Gusti Allah. Saman gerak-gerik, sak kecap, sak gerak, cape diwasi di sorting Gusti Allah. Tiadilah, jangan dibeling. unak satinge mesek diputer nek nggone akhirate lho kon beling ngolong pitike tanggamu ayo sak ndoke pisan eling punangan punangan beling iku cah iso ilang liwat latihan dilatih liwat mondok kaya ngene iki makelo nah, kaya apa ta sampeyan nek mondok nurut ngaji kaya ngene dadi wong apik dadi wong apik kok ditonton tiap hari kaya ngene akeh di umbar, sekolah anak Surabaya pacare limo ayo kono gak karo karuan bujet lan deko seno omah kumpul gak karo karuan bodoh banget Anak sekolah anak Surabaya weh disewakno omah dingone wong limo lanange loro edoke telu buyar muatamat kalimat turabika la kena hafal ja wesan yo ngono sekolah no I A I N Islam Islam tapi nek no kono gak ana pondoke eh, yo no, nek no, ana panggonan pertemuan lan gon turune tetep lho nyewa omahno kiwa tengene mbok yo IAIN nek no Surabaya lho gawe pondok kenyta kaya no Sunan Drajat ngene lho lanang turu pinggir kono wedok turu pinggir kono lanang ngising nek no, kono wedok ngising nek no, kono ongga kalem pondok negara negara kebangetan. Nah, arek pondok tok lho sing kena dipercaya, ditata rapi, amek kaya mengkene iki. Allah taala ngendika sopo no Allah taala, Gusti Allah ngendika Al-Qur'ane innakum akramakum indallahi atqakum. Saktemene mulya-mulya sira kabeh. wang sing paling mulia, saman mulya di antara sampean kabeh mulya-mulyane sampean kabeh in dal Allah munggoe Gusti Allah sapa ayo bocah sakmene iki lanange wedoke sing paling mulya munggu Gusti Allah sapa lanange ta wedoke ayo sombong iku atqakum makna murut ya nek atqa wedi-wedi siang-sire kabeh nek atqakum maknane murote lho apik-apik kelakuan si kabeh lho apik apike ee kelakuan si rokape kenek sopo sing kelakuan paling apik iku e kuat kogum ngewadi-wadi si so, rokape ga patek anu wadirin Allah ee ku ga ketoro sopo ca bucah sing paling mulio iku e sing kelakuan paling apik kelakuan apik jaman mondok sekolah disiplin dinas gak tau gak mlebu pinter pisan ujiane oleh ranking ranking ya itu ini zaman no pondok Sisi nanti sama nih serabi lanang-lanang, sopo sing paling mulio diantara sama ngape, ya sing song ngramut nih di belanja nih di ingoni genoma, tukok no pakaian, sing wedo paling mulio nih rapi. ya sing song ngramut baju nih, eh kayak no kopi pagi-pagi. Tukangno jajan, disuguhno, sediakno mangan, iku arane toto kromo Dari toto kromo ku macem-macem loh, ya Gak kena dihitung sake-ngake No kitab ikhya ku buat sampe ngelundasku, nyeritakno toto kromo Gak mari-mari no kitab ikhya Tapi putusane, inna agroma kum indalo atkogung Sobos yang paling ngapik kelakuan lu paling wedi ring Gus Jal iku wong sing tata kramane paling apik. dilate itu itu pelan-pelan. Wa ayat ini nukhra dalam ayat Kang Liyo, ayat Quran sing liyo nyeritakno tata krama Gus Jal ngendika. Inna ma min ibadil ulama. in nama yahsha. Ayat pancen wedi ayo salah mana ini innama ta sing bener innama yahshallaha ya ayo pete ya Allah ha ing Gusti Allah sapa to sing wedi Gusti Allah tapi nek no kene digawe hu mugo cek pantes digandengno bareng ngurine nek diwaca innama yahshallaha bener tapi gadok Mergo nyocok no cangkem mbek kuping dirobah diwaca nama ma min ibadi. Lho ngene melanggar nahwu, melanggar sorof tapi harus dilanggar. Soalnya gak dilanggar, gak penak dirungokno kuping. Sing bener inna ma min ibadi, tapi enake moco nama ma min ibadi. Nek diwaca hujah bahaya loh iku. Apa? wedi sapa Allah lho Gusti Allah kok wedi lho Ya sallaha ing wedi ing Gusti Allah La di al ulama min ibadi sanga pira-pira kaula kaulane Allah Inna nama ya sallah min ibadi al ulama sapa pira-pira ulama-ulama ulama, ulama. ulama maknane macam-macam dah Nek no kene maknane apa wong sing pinter-pinter agamo jeneng ulama, nek wong jo diarani kiai-kiai tapi angger aja kiai lho. Salahke kiai gak iso ngaji jarene. Muga anakan kiai. Sapa so, cah? Ya kabeh. Belajar agama sampai kaya ngene iki sampe pinter agama yo, nek sama pinter agama lanange wedoki diarani ulama. Ne. No. nek sampeyan ulama iso dadi akhlak kuane paling apik. Kudhu wolak-walek artine lho, Cak. Kaya ngene Al-Qur'an kaya ngene sawun kudu kendel ngarteni molak-malik, nyocokno mbek situasi. Soale sampeyan ngarteni gak cocok mbek situasi malah membingungkan gak karuan. Senajan nahsu rope bener tapi nek membingungkan dirubah. Contoh dengar apa in nama ya mesti in nama ya tapi dirupa cek penak wacanane Lha ngene pirang-pirang no Al-Qur'an sampean toto dhewe kaya ngene iki Saya wong Arab dhewe saiki wis gak ngurusin nahwu sora kok wewek-wewek-wewek aku ora apal no Arab malah gak karuan bahasa ini. Bahasa ini bahasa Arab zamane Kanjeng Nabi padha sampeyan gak isa cara Jawa, wong Jawa gak isa cara Jawa, gak isa aku dhek gak isa kok. Candra sing asli kaya wayang itu. Malah kene gak ngerti. Saiki cara Jawa bahasa saiki Arab ya ngono sa padha Jawa. Arab sing asli zaman Kanjeng Nabi saiki wong Arab sing akeh wis ngerti. Jawa sing asli jaman iko di Panegara akeh wong saiki sing gak ngerti. begitulah kasaran di kampangan wes usah jeruk jeruk no nunggu-nunggu, nuku sama kudu iso toleransi nih sama sama iso toleransi baru sama iso ditompo nok masyarakat ojo kereng kereng dengan dasar Quran hadis tapi terlalu kereng buyar nuga karuan malah dikucilkan sambian wakola sawallahu alaihi wasallam Ketika sapa Kanjeng Nabi alaihi kumuga-muga ing ngantos Kanjeng Nabi as-salatu ta'i rahmat wa salam lan yang keselamatan. Kanjeng Nabi Muhammad ngendika Rasul Hikmah Mahafatullah. Rasul Hikmah utawi nek makno asli ndase cah tawe gak mung kok ndase iku piye. Utawi pusat kebijaksanaan kebijaksanaan kebijakanaan. Manung asli utendase kebijaksanaan, gak mungkin lho, Cah. Pusaté bijaksana sama dienggo datung sing bijaksana lho, Cah. Bijaksana iku isonoto. Eh ngene, ing e, ngono, ing e, ngono e, kae pondhok niki toto. Kona TP Cina, kono. Tepeki, no kono. Ibtidaiyah nok kono, sanawi nok kono, SME nok kono karane bijaksana. Bakote dicampur SME mbek buyar ta karuan. Karena nota ngene iki jaman Kanjeng Nabi gak ono casean durung ono TPQ, durung ono Ibtidaiyah. Durung ono SMP kabeh ku bid'ah. Dipraktekno sawise Kanjeng Nabi sedoyo Nah, bid'ah ini kewajib wajib dilakoni. Lak pertentangan dengan dawai kanjeng Nabi, kullu bid'atin dolalah. Awas. Lanang-lanang, taun -lanang, -lanang iso ngarteni dawai kanjeng Nabi kullu bid'atin dolalah dengan bid'ah zaman saiki wajib dipraktekno. Lak pertentangan dengan dawai kanjeng Nabi, iya. Lah mergo situasi. ini zaman kanjeng Nabi ngono, Zaman kanjeng Nabi bang haram saiki wajib ono bang. Zaman kanjeng foto haram saiki wajib ono foto. Akeh kelakuan sing zaman Nabi dilarang saiki wajib dipraktek no. Iki lho pusate hikmah. Ndase hikmah pusate kebijaksanaan sapa wong sing paling bijaksana yaiku makhafatullah marang Allah. Yow di nglangkone gak tepak kuatir-kuatir nata no piye tata tanane ta, ta, Gusti Allah wedi melanggar larangane Gusti Allah iku arane bijak sana mahofatullah diarteni macam-macam lho sing akeh wedi melanggar larangan-larangane Gusti Allah iku mahofatullah ditetani lana lanang aja sampe sama melanggar larangane Gusti Allah. Lajik ngerti larangane Gusti Allah mondo lantar mondok sama nolai ngerti ini gak mondok ya gak ngerti lho ya bunayahu oh, anak lanangku ya jipu alaika wajib alaika marang siro sama wajib lho cah wajib opo apa, apa tak ta kita yang percaya sopa siroh yang tuan nekat no saya percaya sopo akita kepercayaan lo analaka saat temeniku kedua siro analaka dinan opo agumu saman wajib percaya lo sama nek saman ngendue agomo. agomo terakhir agomo Islam bien agomo macam-macam lo Kristen apa bener-bener Hindu ya -bener. Buddha ya bener, tapi lak pian jan aku Buddha. Ana agama Hindu, ana agama Islam. Tapi saiki cah, yaiku agama kare agama Islam. Mergo lha apa? Ayo wong Kristen kitabmu lho sing jelas lah gak ana. Aku wes sampal. Wis We korat-karit. Hindu wong ketuwa Hindu di takon aku kok kitab bungkus korat karit gak karuan Hindu yang dari kitab teko gusti Allah biin. Kristen yang dari kitab teko gusti Allah biyen mereka rek dongeng tok nok Quran kitab sih gak bisa dirubah sampai kiamat tinggal Islam yaitu kitab Quran Sampean tugasnya butuh pinter nafsiri Al Quran kayak apa macem corong Yes, alaika antak-takita analaka dinan. Lianan din, kronosatamanya agomo. Kronosatamanya agomo, huwa iku utawi din, utai agomo, iku aladi alahi madharu khifdi, iku aladi, iya iku, opo casimpena undang-undangnya, aladi, undang-undang undang-undang Allah di kaiku yang atasnya Allah di undang-undang madaru khifzi bako il makhlukot utawi utawi lingkungane ya lingkarane ya kena lingkarane lingkungane kena khifzi bako i joko tetep. al makhluke para menungsa menungsa para makhluk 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 kak manungsa to ya kebu sapi ya makhluk agama iku ya kangonjo pokoke apa kabeh benda hidup iku seison normal kabeh mulai semut sampai gajah iso rukun menungsa wong islam lo karo wong hindu wong budha iso mlaku bebarengan Amerika wong Rusia Wong Inggris wong Prancis aja kereng-kereng kaya aliran keras. Kafir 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 buyar jane kepengono. Tugas sampean ngandani wong Jepang cek mlebu Islam. Ngandani wong Kristen cek mlebu Islam tugas sampean kudu iso duwe tata cara. Di antara tata cara sing tak praktekno nata pondok pesantren kaya ingin iki. Nata sekolahan-sekolahan. Wasaada lan bejane makhluke bisane makhluk para menungsa saged urung bejo. Bejo slamet nok no tugas sampeyan. Kaya apa carane menungsa saged slamet nok donyane no iki tugas sampeyan. ditotoye liwat agama. Agomo. Nah, agomo sing paling sempurna yaiku agama Islam sing ditotono pola Jawa. Nok Arab ya wis masya ono ono wis kurang sempurna gak kaya nok Jawa di Tafsiri nganggo ilmu fikih sak piturute ditafsiri ngangge macam-macam. Dadi nok Jawa aku pengalaman loh paling sempurna. Untuk nata agama Islam sampai bisa dirungokno, dirungokno. Conto kaya ngaji ini, iki delok ta wong sakmene akeh pirang ewu. Lho ya ngene agama so kereng kereng kaya sedari lawas Bid'ah, bid'ah, buyar. ah kapan apa kaya ngono nah, ngaji teman sembah nih bid'ah. ah oh ngono itu merupakan aliran keras sehingga ada Islam gegeran gak karu karuan bacok bacokan paten paten kaya Irak karo Iran mati sampai juta jutaan waladi Arrofana anal insan dua utai agomo Utawi din, din ya agama, rujira agama, ya. Wahutai agama ku ala di arrofana, ala di undang-undang, no, ya, cek gampang, ya. Ala di yai undang-undang, arrofa tangan dani ala naing kita. kang ngadhani Tommy duduhi kene ngadhani ala naing kita anal insan sak temene menungsa agomo ya konhang-undang sing ngadhani marang kita ya ngadhani bocah anal insan sak temene menungsa buah iku utawi insan iku asraful makhluko tuluwe muya mulyane makhluke guststi Allah makhluk ke mulai semut sampai gajah sing paling mulia iku menungso lula gedinan gajah iyo tapi gajah gak iso cewok lho ono gajah cewok gak iso ya gak aja gajah gak iso akad nikah sama iso tapi menungso ke makhluk ke sing paling mulia di antara kewan-kewan sing ngebegi jagat paling mulia menungso dengan malaikat sing mulyanan menungso Iku sama kutu percaya, sehingga mengagumu, wa iza ata qadal insan, nalikanawis percaya, soal insanu menungso, nik menungsois percaya, wis mantep, anawis ata meni insan, iku asrofil makhlukot, mulia-mulia ni para makhluk, nik sama wis mantep, nik menungsoi, mulia-mulia ni makhluke ya Allah, mulai semut sampai gajah, wedus pitik sapi turute. Fala yardo mengkora bangari do sopo insan, linafsi ketiawa, awak diwene insan. Saman ojo rido lo ayaku ono sopo insan. Iku sabian nyerupani, nyerupani cara Jawa asli lo, marah madani, bilwuhus kelawan Pil wuhus kelaman piro-piro kewan-kewan wuhus kewan-kewan baik pil wuhus almuf kaya nak mane ya, sempena royo almuf ya. sahan ojo ojol almuf taro sahan almuf kang den umbar wes tadi sampean manungsa iku mulya-muliane makhluke Gusti Allah. Wis sing gak kene diitung saking akehe. Dadi ojo temen sampeyan nanti sampean lho dadakan kaya kewan-kewan sing umbaran, kaya wedhus, kathe rabi malah mbokne dirabeni ya wedhus. Kaya sapi, kaya kucing cakar-cakaran mbokne, ojo lho cah, sampean akal lho. akal sampean kang ngandani nek sampean kabeh iki ujian lulus warga gak lulus neraka akal seneng utek sampean iku lo iso pinter nek ngaji kaya ngene iki iki akal peparinge Gusti Allah sing diwenakno marang manungsa kewan liyane gak duwe akal gara-gara sampean dikek akal sampean dadi wong paling mulya makhluk itu saya paling mulio mergondu yang akal ojo kaya wedus kaya kucing Allah diyak dulu kang mata ini bak dua sopos tengah wohus bak dua nih kalau tak kucing kerah cakar cakaran kalau wedus sundang sundangan kaya opo oh kidang beno pondoi kulo loh sing lanang melete di sungu wah sing wedok di sundang ini orang wedok kidang lanang itu tak noja ya. Tidak mengerti, disundangi, mana-mana, patah ini, padahal ini anaknya dewa. dheweke hati-hati menandingi dewa ini, merupakan kidang. Jelak, kaya apa, kaya ketek. Siapa kaya ketek? Jelak yuk. Tidak ada karyawan ceritanya, cik tidak kaya ketek. Cik tidak kaya kidang, cik tidak kaya buat jual. Sama ini menunggul untuk akal. Wis akale diulatih liwat ngaji kowe ngene iki sampe dadi wong sing pinter. Cek iso dadi wong sing dadi penduduk swarga besok. Walayardo. Ayakuna walayardo lan ora rido sapa insan. Ora rido sapa menungso ayakuna yen tok ana sapa insan. Ana iku mislal baha'im, padha karo raja kaya so, sopa rojo koyo wadus sapi, jene rojo koyo. Ojo koyo wadus ca, ojo kaya sapi ca, ojo koyo ketek. Mosok samun koyo ketek ca, kok kebangetan. Alati tak kulu kamangan apa baha'im, alati tak kulu, lu ko jelah. kulu kulo kamanen apa bah Ema ing barang tajitu kang nemoni apa bah Emu ing ma. Tajitu kang nemoni bah Emu ing ma. Wedhus sak petuke dipangan. Petuk kule sawu dipangan, petuk suket dipangan. Ayo ana wedhus wedhus kok kabeh dipangan kabeh, kaya wedhus kaya sapi. Apa maneh kaya ketek. Manungsa kudu ditata lho mangane iki ngandung kesehatan apa gak ya ngombe ne ditata iku wis bersih apa gak cek kap-kap kapoke kethekno. Lah sin tugasen nontok kabeh iki sampean lho lanang-lanang diteni nata wong sak negara iki pibisane iso slamet donyane slamet akhirate. Sopo maneh gak sampean pinter dhisik cah sampe oleh S3. Lulusan pondok oleh ditata S3 sampai oleh dokter. S2 ini sukses ayo sapa S2 nang Pondok Sunan Derajat saiki wis sukses. Ya, wong kebuangan teng negara, negara sampeyan ojo kebuangan. Aku wis bondo dhuwit pirang-pirang, teko tepuk gak karan, izin wing ngetokno gak gelem. Negara pecat Pak Presiden. Ayo bolo sampeyan sing ngrepoti, ngrepoti, ngrepoti ku njaluk dhuwit, njaluk dhuwit ku. Wong izin bayi lo nang direpot-repot kaya kene ku cakok kebangeten. Icin apa? icen nonto pendidikan. Ya direwangi lah sing ngetokno ijen ku sampean lho pegawai, pak bupati, pak camat, pa inggi. Diciteni -di aja direpot-repot. Kene melarat gak karu-karu ijen diurusno, sing kurang tepak dibenekno, sing gak tepak diulangi lak ngono ta. Direpot-repot gak karu-karuan. Wes. Ditane iku sawah unggahana padha kok ana. sama ongkana u ida ana ma u iku den sedia napa ma lah kedue kedue sing paling park amli ghairi ana ta kedue lianing baim aja kaya wedhus cawe gawe pangan kabeh lah wedhus tak ngono baweke bagak pangan kae nek sampe ga aja dipangan gawe sampean. Aja digunakno iki gawe sengkek sandal pe aja lo jane ga sandal sampean aja diganggu-ganggue. Putu sandale gawe sandal kuno. Lho. Tak nggone sandale wong ga tau tak nggo. Iku gek urusan sandal. Opane urusan seragam sampean akeh seragam ditata ya sing rapi. Seragam e aja nganti koyo-koyoan karo kancane. Nges ditani khususe wedok padha lanang yo ngono. Wes dilungkas akhir taun kanggone sekolahan lo kabeh, ditata kabeh. Angke bola anyar, bocah anyar sing bingung bocah anyar iku ujian pe durung iku. apa? Lah kaya apa ijazah pe durung duwe na wis daftar rene terus dikoyo apa? Tapi kene di pengurus khusus nggo. Bahkan notone ana bocah kaya mondok nang langitan. Pondhok nang sarang. Lah gamel ujian negara iku. Lah terus kaya apa? Mestak kandhane bolak-balik ayo ta pondhok langitan, sarang, Sidogiri, Lerboyo ayo melak ujian negara kaya pondhok Sunan Drajat. gampang setengah mati mesti lulus loh saya sampe nake melu ujian negoro kape lulus kape kalau nusin gak lulus gak lulus tak pisau so, isi noto no Jakarta kan ayo nengak lulus tak titip no sampean muridku wedi tapi yang ngono loh cah sing jujur lulus gak sampean berkomboh gak perkara budu pinter sampean lulus gak sampean perkara sampean sampe, sekolah disiplin apa gak nah bodoh kaya pun sekali disiplin melebu terus saya si lulus tapi ini sedihnya melebu limang <tuk> dino hilang sedihnya melebu pitong dino luno. ngomong gak ngurus ya itu mau lagi aku pada saat cerita sama ini aku temennya Bocah lanang ja ya, melebu gak melebu gak bocah nggak di Jawa Tengah no. Lah suwe-suwe apa ditokno Orang-orang bapaknya, bapaknya, tak pisau. Dia dan bapaknya jenderal, oh no tangan aku. Aku mah pak jenderal. Kuloh lah, mau tenang bapak ngoborin. Loh ngonok guloh. Wah bapaknya jenderal, salah nang, si oh no si jenderal. Oh sembuh-sembuh, sekolah haram lebu. Jari menggunakan omayekan, oh no, ngerendel-rendel, bapaknya jenderal. Sekolahnya gak tau mlebu Tek, habis, adinu. Ad utawi iki aku agomo agomo kok poto saman urip no alam donya kok ditoto liwat agomo agomo kok undang-undang sing didono gusti allah yang alam donya agomo terakhir agomo islam mari kita sekarang no agomo mane onon oh, gune ayo dia ya, pikir wetan pikir banyuwangi nek no kok jare enggo agama maneh, nek ana no, no lamungan kidul kulon wae agama maneh wong gendeng. Nek ana wong nggih agama niku wong gendeng. Nih. Sampai ana murid pirang-pirang dijak jarene tirak karo no segoro kidul ketrak ombak mati pirang-pirang kapok. Wong ana tirakan njuru no masjid aja ana jau no segoro. Segoro kidul sih jembek kene lho. Kateng ombak gedhe teko wes ngono buyar kabeh kok kena mati pirang-pirang. ondok dadaan dadakan pondoke tak tes roro gadi ulang aji diulang ana cara ana ae adinu agama wa iku tawhidin allazi arsyada kang nuduhaken apa denake kita kang nuduhaken apa agama naing kita ila an maring sak temene iku keduwe kita kholikon sapa Gusti Allah Kang Dadekna. No. Aga ngomong andane nek kita kabeh ana sing gawe sapa Gusti Allah. Samon kuto yakin mantep aja kae PKI. sampe Gusti Allah nek kabeh iku Gusti Allah. Kita kabeh kuto yakin lho. No. An Anama kang paring nikmat sopo Khalikon? sopo Allah ya kan nek Khalikon alai namarang kita Gusti Allah sing kita paling nikmat marang kita. Eh, kene esuk-esuk mau lo, tengok-tengok lah kuna omah. Wis diteri sego bungkusan songo, tak pangan sitok gantek Tak enak kok gak Lo Lho iso esuk kok sego bungkusan sanga bungkus. Teko dewi, gak usah bayar pisan, kabeh nikmati Gusti Allah binaimi hasil hayat kelang kenek matan kenek matane. kurang ya ya binaimi ono oh ya e, antara ain be mem binaimi nek bini ami yo ya kenek ya tapi binaimi yo ya kenek ne, bini ame, piro -piro nek bini ami piro-piro nek kenek bini ami kenek binaimi kenek sakarpe nokia ne bini ami bini ami Nek bini ame, pira-pira nikmat-nikmate hasil hayati di dunia, lah urip ana ing alam donya. Gusti paring sampean kabeh nikmat sing macem-macem sehingga sampean iso urip no alam donya mergo oleh nikmat. Contone aku pagi-pagi sarapan. Penak ta? Nikmat paling gedhe sing diparingne menungso gak ana ngungkuli sampean kabeh iki iso ndonga, iso ngaji, oleh sarapan pagi dari seolahraga, olahraga iso pendidikan umum agomo sopo sempurna ngukuli sama ada iso ngurusi indonya pendidikan umum ngurusi agomo fit dunia khasanah wafil akhirti khasanah giling-giling aja so sampai dilalek nolo kesempatan sama sukses triliunan tadi saiki-iki jombeling-beling Wis gak ana kesempatan iki sampe rabis gak iso cah. Wa'at ta fil akhirah. Wa'at Allah nyediakno sapa Allah, Allah becaya khaliqan ya Allah, nyediakno sapa Allah. Fi taril yang dalam desa akhirat, bisa nalikane dina kiamat, donya buyar. Remek-rembu ajur mumur. Lho, muncul yaiku sing diarani akhirat. Kati akhirat tutundunya lo ya. No akhirat besok sampai ngelakoni sak semut pudak keapian di total no akhirat ngelakoni ngelakoni elek sak pos pudak jaman no di total no akhirat muka faatan hasanatan wa ada muka faatan ing hasanatan kang bagus imbalan kaena apa sing penak kafaatan imbal balik wis mau jo asli wae mukafaatane piwales piwales ngono ya, yo cara asli iku piwales piwales hasanatan kang bagus apa cah si, piwales iku pemberian bis gusialnya dia no sing apik ganjaran sing apik, mukafae ganjaran-ganjaran. Diwalo sing apik. sama nglakone apik jaman no alam donya bisu bakal dibayari. Diwenakno hasilé bahkan sama nih ngelakoni ape pirang-pirang no alam dunia bisu diserah no, no alam akhirat sama nadi kaning gue ke anakeh saman bakal dituntun di lebok no suwargo, wajan natan lan ini saman kelakuannya apik, cam kok kerasan no pondok ngaji kaya ini iki saman besok bakal di lebok no no si utai pira buah-buahan yang jannah Buah-buah ini jana dan niatun, maknanya macam-macam dan itu. makna murah itu parek, gitu, gak ngerepoti Parek, ilmu sini, mari orang kakak bagus-bagus, kabeh. Besok sampean kape, kape panjang orang Arab, biar gak tau buah, buah hanya Kalau no Arab padang pasir, wadih, tok, sampai gunung-gunung, gak ada. wit wih kalau kurma, tok, liya, gak ada. Tapi orang Arab itu seneng banget buah yang di buah-buahan. sampean bosen, bosan, itu sawup, beksa, sak pondok itu. Itu apa baik itu. Itu gedang itu apa. Orang Arab gak tahu petuk itu gedang ya. Gak tahu petuk itu sawu. Petuk itu apa pasir. Sebab itu orang Arab diceritanya dalam Al-Quran, buah-buahan, buah-buahan. Sampai yang ya muak, gyo, apa gedang, ya. Ya. itu gedang. Ngerepoti. Sak piturute lanang-lanang tak -lanang, kandani yo sama pengen sukses sampe tuwek sampe noto tanduran yo ne ono nandur sawo si cibe sama nandur nang sama wasawane urip sampe umur patang atau mesti sama dadi rojo nok ayo ini so latihan yo latihan yang kok contohnya kok Sawu, aku sindiran sawu sufu vakum, jadi orang yang jujur sawu ate wong sing jujur ne sawu. Lha ati ditotot latiyane nandur, ngrewangi nek ana nandur gedhang, sampe ta siap nutani sak pauirang tirang lho. Sing praktekne SMK tok. Lha padahal durung tau mangan gedange sama sekali diundang karyawan. Gak koman. Lah kaya upamane panjene kene mek pangge bagian jaga tok. Wis dititeni sa, kabeh opane ditata kaya ngono mau. Endi? Kama ada, kama ada kaya oleh nyediano sapa Allah. Podek dhuwur Iko ban ing siksaan-siksaan sadi tan kang buar banget, larane sadi tan buanget, larane wanaran neraka. Hamiatan kang bulat-bulat. Lil musyiin kadi wong kang lakone ala-ala kabeh. Muhsinin nglakone bagus, musiin nglakone olo Mirip. Kanggo bocah-bocah sing senok donyane olo ala nakal, bleng gak karuan bisa disiap Gusti Allah neraka. Kanggo ngobong sampean kabeh. Nera ko iku sejatine perkara kanggo apa cah kanggo sarana supaya sampeyan iso mlebu swarga, swarga gak gelem dilebone anggo wedus dosa. Kuwi sing gawe alat cuci dosa sing diarani neraka. Sapa sing dosa akeh dihopengno neraka, nek resik baru dilebokno swarga. Iku adhalile ini pirang-pirang. Wa idza taqadal insan anna hunaka jazaan Wa idza taqata nalikane percaya soal insanu menungso Nek menungso e ya sampean kabeh percaya hunaka saat ini kono kono akhirat ya ana ing kono akhirat Daru akhirat dhuwur ya jazaan thayyiban apa ganjaran kang bagus ganjaran kang bagus lil ini ketuang kang kelakuan ape ape kape wa ada para siksaan aliman kang ngelara siksaan sing ngelara akan lil musiin ketuang kang kelakuane olo olo kape wadon dur kape ini sama mantep cadan harus percaya harus mantep no akhirat itu kono suwargo non rokok lu kangguk Eh panggonane wong sing kelakuane apik neraka kanggo panggonane wong sing kelakuane ala. Terserah sampeyan. Pengen mlebu swarga ya kelakuane sing apik. Aja mbeling. Apike sampeyan ya sregep sekolahae, sregep ngajine. Nek pengen mlebu neraka, aja kaget ya mbelingo ngono. Mbelinge sampeyan gak tau mlebu sekolah wae ngaji gak kalunga turu wae. ati mbleng iku siji desa siji cara lho cah. Nakalku mbe nakal sampean gak padha, nek nakalku awakeku lang gak ngulang, nakal sampean awake ngaji gak ngaji, lah gak padha. Wes tetat lan pondok cek dadi bocah sing kelakuane apik cek suwarga panggonane. Aja sampe dadi bocah sing kelakuane elek mukan neraka panggonane. fa inna hu yaf'alu thayyibat wa yatajana amala sayyiat fa inna hu sak temene ka ono insan ya sak temene insan dure ya Yap alu lakoni sopo insan atau ibat yang kelakuan-kelakuan kang bagus Saman saiki kudu gelem nglakoni kelakuan sing apik-apik lho, Cak, ngaji kaya ngene iki. Jamaah ben waktu ditoto. Wayah-wayah ta jenap lan ngedohono sapa insan. Ngedohono sapa insan menjauhi jare wong Indonesiane, menjauhi ngedohono amal sayyiat yang kelakuan-kelakuan kang Allah. Ito ito aja parek-parek lakon ala lho. Lakon ala kanggo sampean wae ngaji, la kok gak lumo. Bling oh no, ana wae. Iku bling sampeyan. Tadi samon kudu iso nyritakno lebesuk bling iku gak podo siji desa, so, siji cara. Samono kok nglakune apik ya gak podo. lakonnya api sampai nyereng sekolah nyereng ibadah gerang-gerang itu mau oh, ngombe ini hilang siapa nyalang ngombe gue ya hilang calon calon nang misalnya nih <tuh> gue kayak nenek ngomong doa itu aneh itu kaku mau gue setua mau pitung pulau talunan ini setua di terus saya mau kok hilang karena gara tuh lagi ngombe kak nemokno fa'innau ya alat taibat najal amal sahiat di anal akila itu lah, ya di anal akila ya tarunya nasi atau iba di anal akila sak wong akali sempurno, wongkang ya wong sing akali sempurno, ayo sapa akali sempurno akal manggono utak lo iso sempurno nali kane ngaji kaya gini iki, Wong sing akale sampurna iku ya ta ru milih sapa al akil. Milih sapa akil linpsi kang wae ing agil At-thayyiba ing kelakuan-kelakuan kang bagus. Nek samang uteke sampurna mesti seneng lakone apik, gone nglakone apik suwarga panggonane. Coba nek sampeyan wong kafir sejane maning sampeyan kan wong Islam, wong percaya. Lah wong kafir kok iso dibakar PKI, yo pembakar PKI. Wala ya'fal lan orang nglakoni sapa al-aqil wong sing akale sempurna gak bakal nglakoni nglakoni apa cah? Ador al-mu'lim Andor kelakuan kelakuan kang bahaya no, kelakuan kelakuan kang bahaya no, kelakuan kang sing berbahaya kene almu lima kang ngelara almu lima kang ngelara akan, kapan saman akali sempurno, gak bakal nglakoni sing isonggare saman melebu rokok, gak bakal lakoni sing sama isonggare oleh sekso, ikut zaman nok dunyone. nek saman akale sampurna mesti gelem mondok kaya ngene iki, pinter ngaji oleh ijazah negeri. Tapi nek saman akale buntu, yo gak gelem ngaji, ngubang-ngubang keluyar, koyo pinggir dalan, jandoman mek medigil. rokoan. Iya nek kapan wis tuwa kaya aku gak popo cari rokoan, umur rolas ro tahun, 13 tahun nang no, rokoan jandoman pinggir dalan. Oh, no, angke pirang-pirang ngene beng iku kene mbon bengi kan keliling ya mumpung ngaji nang no ngene kidule tuban kono melosok-melosok melosok daerah abangan beret Lo lho nyatane tak delok yo tenger-tenger kabeh tak kandani wedoke lanange lho padahal nang daerah abangan wis malah ngajine ngene dipraktekno wah iso dadi sukses donya akhirate wis Ala tara i jamaah muallimu ka talamiza fil qodika Ala ana to ngali sira delok ta delok no pondok sunan derajat kaya ngene iki lho wasit awasi kaya, wasi. kaya opo agawe ida jamaah muallimu i ida jamaah nanti kami ngumpul no, nanti kami ngumpul, sehingga tepat jama'ah, ini tambahin tasjid ya, ini adalah jama'ah, nanti kami ngumpul, alimu kasopo guru-guru siro, dulu tadi, lho pak guru-pak guru, ngumpul santri-santri, di jurus sekolahan, wis kumpul kabeh bocah sama ini, di no jurus sekolah ini, guru ini wais teko, ngumpul talamida, yang pira-pira murid-muridnya, firkotika golongan-golongan sirong, bayang. Nek, kapan lo murid-murid, wis kumpul nak no jurus sekolahan? Pak guru wes teko, sama diapak nak no pakku diulangi, cah. Wes sama kumpul sama naga, eh, lanangnya wedok, eh, aku teko. Tak ulangi ngaji, tak ulangi tata kromo. Ini yang ini no kelakuan yang nak pondok. ini tugas aman besok no omah ya ngono lho cah wakolalan ngendika sapa muallimuka pak guru ngomong ini a'datu kitaban nafisan mujalladan tajli dan hasanan ini sak temne ingsun a'datu nyediakno sapa ingsun kitaban ing kitab nafisan Kang bagus. Mutyalatan iku anacara cara yaiku Kang den jilid-jilid dicer jilid, ya meniku di lu iku dijilid. Cara jawane opo no? Kertas pirang-pirang saman dadi ana sitok terus samemane iku dijilid. Cara jawane gak ono ya. Gak cara jawane aku. Pajeli dan kelawan jilid dan jilitan Ya ditonton rapi kitab kaya ngono ku lho padha tulisane maknane jobone hasanan kang bagus. Nek no, kene disediakno kitab lo cah wis duwe percetakan Pondok Sunan Derajat. Nyetak kitab sampean gak usah nulis karek tuku murai setengah mati padha regane rokok siji. Lho ditonton rapi karek penak ya karek nulis Wah biyan ca, aku biyan jamanya kawitan mondok. Tuh kita pergi ada sapi ya, Gak tel sapi gak oleh, regane laras. Saiki, pitik wis oleh, Nuh, kayak apa. Wis penak lu sampeyan Kita pis di no. Saman karek maknani karek nulisi, carane ngerti, Nih carane maknani Caranya makna, Nih didi teni. Kita pis jilid, Wis ditotor rapi, wa muhallan bimia bimia hidhabi mukafaatan ditilmit wa muhallan nanden paes paesi bimia hidhabi klan piro piro apa makna muratnya simpenak kubanyu bimia hidhabi klan piro piro Wes podeng ngarpe piye, cek gak mbingungi. Pira-pira hiasan-hiasan emas. Bien, saya saiki tulisan api lho ngarpe ditulisi kaya ngono buku sampean iku. Wes dihias-hiasi dengan hiasan emas abang kuning. Mukafaatan litilmi. Mukafaatan hale balas budi balas budi tilmizi mari murid Allah dia kono kang ana sapa murid sapa tilmit ana sapa tilmit awal fiqoti iku kok awal kawitane gak enak ya apa awal makna pinter pinter awal mana pinter pinter kawitane pinter-pintere golongane tilmit mong. pinter golongane golongane no. murid. Ayo murid sing paling pinter wah dikai hadiah. Apa oh, cah? Macem-macem. Biji sing apik cara hadiah. Waduk kok napa nak hadiah. sama kapan pinter oleh biji, oleh ranking, oleh opo, wah Neo, Mulyone sama ini oleh ranking. Kau ditulis sampai besok gak kira dibuat tulisan ini. Sehingga cayo cek oleh ranking, koyo Oppo nih ranking sampean. Bola balik sing oleh ranking lanang, durung tahu itu kalah lanang bebe itu. Wajah al tu ikom batil mil kuno Wajah Allah, ndak diakno sopo ing sun. ndak diakno sopo ing sun. ing siksane para murid-murid. siksane murid-murid, ala diakunu kang ana sapa tilmit, ana so murid. Iko akhirah firkoti, luweh, akhir ahli emburi-emburine golongane ya golongane tilmit ayo nek ana murid kok bijine paling elek usaha bijine kok nol kabeh kaya apa murid kok gak tau mlebu sekolah ae mbleng terus-terusan dia pakno nok pondok sonandrata al-hamsah nek nok donya dibui janan pondok dia pakno di selaler no. saiki jarong jauh di, di sel al Wataubih, lantian, woleh, woleh, no. di dibui di sel al khamsa apa wa taubih lan den weleh welehno di weleh welehno ama makhwati ana ngarepe konco kancane murid no konco telmit ne, ayo nek sampean ana sing beling aku ape ana ya, ndolek no, endi cah sing beling takon ngedek noki kok gak didekno, noki di gak cekal cekal ya sih beling sopo lanang tapi ono sih beling yo dek nono gini yo wes gak popo jaroh gak tak apa gak tak jiwir kok gak tak dek malah tak lus lus lanang lanang pengurus nih ono sih beling dekno kene yo ngatik sampai mari gak popo tambah sehat Wito yang ngono, nih wito pikir kiwo gini, lanang pikir tengen. Ono lampuran nih, jadi lanang beling, kore nih, teknonok kene yo ngono kok lakone kabeh cek apa cek dadi wong apik sampeyan cek gak beling, meneh cek dadi wong sing tata kramane apik dipondokno dipaksa ditata lho gurune pe sang atusan kok kene cah tak bayari padha kali pegawai negeri yo mbo carane iso bae kok iki contone sampeyan cek dadi wong apik iku lah lasaka ora mamang Anaka saat temani siro Tut ibu kumayahakan sopoh siro Melarat omayah no nafsa kaya nafsu siro Fi muda karo tiduru dalem Mempelajari ini apa karo Mempelajari durusika pelajaran-pelajaran siro turu sih pelajaran pelajaran sih gak mamang mane loh, cah sama nih mondok mesti melarat untuk belajar ngapal no sama tak wajib no aku mau ini sama nih rok no aku iso nih rok no sak ngarte no, nih melarat melarat wah aku biar jongono kok Loh. saya lumayan sampean tiba aku biar wo aku disambok guruku bolak-balik ya tanganku mogo, opo beling Wah sekolah teko kari, saya ki lapor polisi, no, di sambok guru nih. Aku darde -dar di sambok biasa. No, mbak guruku zaman ibian, zaman tahun 60 an. Merkono pawai sekolah bal-balan ono bay. Ini kula riwayate podo bay. Sinyereng nyereng sekolah saya ki dilarang nyambok, saya ngelarang polisi. Watas tagilu naharoka walailaka Watas alam ketungkul sapa sira ketungkul gak leren-leren. Naharo dalam waktu awan sira. sama nyereng ya kanek waktu awane kaya ngene iki walailalah waktu dalu sira ngapalno nek dalu. Nek awan ngaji kaya ngene awan sekolah bengi ngapalno. Iku kelakuan sampean. Ono nok ponno maka ana no, kan apa ndok? tomaan karena kepingin saman kepingin fi ahdil muka fa'ah Ini dalam nompo muka fa'ah itu macam-macam ya yang dipanai yang pas oleh apa oh hadiah kurang benar, oleh ranking yang jelas saya ranking nompo ranking itu bahasa apa ranking Ranking dan king ya bahasa Inggris tak jauh saman kepala ranking, sing paling dur lu saman siang dan malam ngapa belajar lereng ranking. muka faa coro jono kak kafa mana ngimba apa im, ngimbangi balas tapi pena aja mana ini ranking cocok Cara caranya ranking koyo opo toca siang dan malam jolerendo belajar belajar ngapal no ngapal lawa wedi wah kaw panan karana minal hamsi songgo nek bu polisi ditahan nek sampeyan diapano ditahan mosok murid kok ditahan diapano disel sakarepe lah kuate diapano hamsi iku ditahan disel diapano meneh nek murid mbling murid beling, diapano iku wat taupe lan den weleh cerita nonok kene ya ayo derek derek nih kembeling ke sekolah gak mlebu pirang pirang ulan lo kaya apa oh hati hati, temenan ojo sampai sampean sampai, sampai di sel be pak guru diwoleh oleh nomor kembeling iki undang undang sampean supaya sampean jadi wong ape Tidak se ora wis saya tingkas abdinu salah kata omongan dulu utawi agomo wa ikutawi utawi agomo sing noto sama nika agomo Islam iku aladi hadana aladi yaiku hadana Mau pecah alat di nih? Pena ono, anu pitutur pitutur ya Allah diu pitutur pitutur hada kang paring pituduh apa Allah di naing kita apa din ya kene naing kita agomo ku sing ngandani kita kape ini agomo agomo Islam terakhir ilah anmas itu maring saat temen temen Aku mau ngandani wong temen cahyo wal haya ala nduwe isin kutu nduwe isin, waya imu sekolah gak sekolah disel isin lo. Wal amanatalan lan kena dipercaya Samen kutu dati bocah sing kena dipercaya Jangan timbucui korupsi sak piturutin bisu ini dati pegawai negeri Dati Allah Pokane kresengwal adalah lan jujur. Dadi wong sing jujur cayo, di yo diteni kabeh iki lho iki pesane Quran lho iki. Sing kena dipercaya sing jujur. Lho kelakuan-kelakuan kaya mengkono mau iku umurun pira-pira kelakuan-kelakuan. Pira-pira perkara-perkara yo kelakuan, kelakuan, kena kelakuan-kelakuan yo kena toyib batin kang bagus. kelakuan sing apik sing diulang agama, no agomo ya iku cah dadi wong temen yo sing duwe sing kena dipercaya sing jujur iku perintah agama. nafi kang manfaati wah manfaati gede nok nih sama sampean dipercaya iso dadi bupati iso dadi menteri no no akhirat iso swarga panggonane wa aliyani dzomul muamalat wa alaiha lan iku ing atase ing atase wa alah pena nidhomul muamalat Wis gak apa, apa melanggar ya wis wae alai halan wing ngatasine ya agama mbang bingung iki lanan. Ing din agama loh kok din, din ya wis we gak isa maneh nek karo rujuwe. Agama iku walihae nizoul muamalahe juntru nge pira-pira nota penggawean nota penggawean ya termasuk nota negara hubungan kerja jarong saiki muamal hubungan kerja nota penggawean kabeh nota penggawean nota negara kabeh ditata liwat agamu saman apa nota negara kutu pinter agamu nek ngate agamu ya mlebu neraka gak ngate undhang-undhang agamu kok nota dadi penti agamu Sampe dadi polisi, dadi abri kudu ngerti agamo loh polisi, agamo iku Gusti Allah sing nata. Rupa Quran Hadis, aja nganti dadi polisi gak ngerti agamo bujat kabeh cah donyane kapan, sampeyan kaya ngono. Sapa maneh sing isa nata? Wan al-khiybah sak temene mbujuan. Mbujuan ya mbuci, mbujuan wal khianah padhae maknane cah ya cidra. Cidra mbujuan mek maneh padha. lan cidro cidro nulayani perjanjian jare ha ah, apang, apang malah ijo wadana alan kaasoran kaasoran toto kawasan elek jenengi dana ah. waljur lan nyeleweng nyeleweng kelakuan sing elek lho cah mbucuan gak kena dipercaya nyeleweng iki didoi temenan lho iki larangan agama kabeh riya iku tawiya kadhib khianah mong utawi ki, ahiyanah, adu -adu iku asbabu fasadil muamalat pira-pira sebab-sebabe fasati rusak e al hubungan kerja kenek muamalat nata negara kenek nata pondok negara bujat lho gak karo-karuan nalikane sing nata mbojukan gak kena dipercaya nyeleweh korupsi ya buyar kabeh negara iki nek sing negara mbojukan korupsi gak kena dipercaya lah terus sing nata maneh sapa nek sing nata gak kena dipercaya sing paling hati-hati DPR lho temanan negara aja ngacani DPR sing mbojukan DPR sing gak kena dipercaya, jangan bupati, menteri, gubernur sing bujuan gak kena dipercaya, bujat negara ini gak kita no, Ini fasadil mu'amad sebab bujat negara gara-gara sing noto gak kena dipercaya. Sing paling bahaya apa cah, sing noto negara gak kena dipercaya, wakhorobil umam, lan rusaing piro-piro bung piro, piro umat. rakyat umat ini rusak ing pira-pira rakyat rakyate ya mari kelonggongan delok nok nggone apa gamane saiki nok Eropa bujat kabeh gak karuan akeh wong gak aman kaliren mergo nok e kerek-kerekan rebutan gak karuan wis ati-ati jogo negarane ditata negarane sampai, sampe negarane korat-karit gara-gara sinoto gak keneh dipercaya terus cah Jangan kurang seideh ya kadung ngomong Wabillahi taufiq wal hidayah Waridah inayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh